Ayo dong. Jangan lupa. Jangan lupa. Like. Santer dong. Dan subscribe. Dan apa? Dan subscribe. Sedang disumet. Dan ini siapa yang gabung? Gabung-gabung enggak apa-apa. Ayo, siapa yang bisa nulis 1 2 dan 3? Sing paling akeh ngapalin akeh menang, Dang. 1 2 3 4 sing paling akeh. Ayo sing agak. Ayo. Ayo, oyokan. Aku kene. Kono latar. Kene. Dang. Dang, agak-agak nulis angka. Agak-agak nulis angka. Dang, sampai berapa? Ayo coba sampai berapa? Ayo coba nulis sampai berapa? Satu. Dua. Lagi lo kayak Riana, kayak Rianti lo, Riana lo. Entang ayo selantek. Ini. Ini tulisannya. Yang gede toh. Riana menang. Tulisannya gak ketok. Gak ketok tulisannya. Lah yo nulis apa iki? Sing genah. Satu sing genah. Kandeli. Sampe piro iki mati? Ya mati habis. Ga enek sing dadi nuk. Deh, meneh sapa iki? Nulis sing genah. Sing genah sapa? Nangku. Ayo nulis sing genah. Heeh, nulis sing genah. Jalo. Ayo, lomba gambar yuk, Ndang, lomba gambar. Ini tuh tulisannya. Panas tuh. Udah kui. Aku gak kena tulisannya. Mir naik sahulah Mir. Dah kui kena. Yo satu, dua, tekan teli. Bapak. Tekan teli. Mir Allah Mir. Aja Allah. Ulo, Rianti satu kali mo, kandeli. Mbak Rianta tuh iso mas tekan 13. Iki lanjut iki mir, lanjut iki mir. Lanjut 5. 6 gang. Ora em lecet mir. 6. Eh kayak gitu. Habis. Sedeng ayo. Dari kelompok nih. Ngumpul. Ngumpul. Bu kalau nyiprat itu panas enggak, Bu? Ayo ngumpul. Dua kali. Ayo ngumpul. 1 2 3. Masih mame sing ngumpet rawat dia. Ayo. Yo. Yo. Korong pan. Mati areke. Yo. Yo sapa sing pan dhisik? Ya sing ngesor kuwi to sing pan dhisik. Woi. Sebenarnya. Mune yo aja kabeh sing anu kok gentenan ngono lho, woi. Yo. 1 2 Mundur. Panas. Mundur. Yo slak arep dhisik, antri. Kari. Lho. Mir, monggo Mir. Gak ketok. Ora lamar.
nomor sana. Eh. Nomor mana lo? Entar, Mas. Anak iki dilugas. Mas, aku Mas. Aku Mas. Kreni berarti. Satria dilugas. Aku toh, Mas. Aku Mas. Mas. Iki lo gabung tang gabung. Ndang yo digabung. Gabung wis dicunyone. Ha wis. Kene-kene nglumpuk dadi siji ngono lho, tak videone. Aku gak kena. Kono nyong, gabung. Ya kono gabung. Kuwi dicunyone. Dicunyone. Mas, dolani Mas. Kene. Wes kono. Kena. Kena. Ah, ngono lho. Nah, gabung. Wah. Gabung ngene Mira. Junyono. Wes. Ayo gabung Darianti. Ya, gabung ngono. Lagi cek iki. Aja. Pun. Wis apa? Lu. Mbah Widodo. Yo, wis sambung apa? Wis aja ngalih ben nang kene. Ben pan kene. Gila gak iso lho. Eh, ben pan nang kene lho. Aku nyaho. Wis ben pan kene, Bu. Apik to, apik to lek di video nglumpuk ana apik to. Jangan. Itu ada banyak itu. Cil ngene diungkut ta. Sambung ne. Bu itu atasnya udah mati, Bu. Kurang bawahnya doang, Bu. Tuh. Ya, Mas. Habis dah. Orang panah. Mas, dobel loro, Mas. Hah? Jadi ye.